Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Syahadatul kurama masyayikh al-ra'iyah. Kunjuk katur pepunden kita datang para alim, datang para ulama, para masyayikh. Minangka datang para simbah kiai, datang para bapak kiai, para ibu nyai, ustad, ustadzah, para bapak haji, para ibu hajah. Ingkang dinten dalu tansah sumanding sumara datang setunggalipun kitab suci sing dhateng panembah estu ingkang tansah kita dherek. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban dusun pundi Mas Cengkewean. Angel banget ya. Cengkewean. Setunggalipun dusun desanipun derek Pasangsari. Kecamatanipun Windu Sari. Ingkang dinten dalu para ini sepuh tansah dedonga nyuwun dhateng Gusti ngapurbaning jagat. Muga-muga putra wayah kita sami khususipun putra wayah Cekirangan, Pasangsari, Windusari, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban babatipun praja satriyanipun negari. Bapak Kepala Desa Pasangsari, Pak Ketua Dusun, Bapak Kadus, Ketua RW RT kang tansah kita hormati, sahabat dari Ansor Banser yang tansah kita muliakan. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian umum Naharul Istimewa wonten ing Kukuban Cengkirangan, khususipun muga-muga panitia saha masyarakat niki ngamal saepun tapi Allah Subhanahu wa taala. Kairing datang doa jazakumullah ahsanal jazaan kasira amin Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah bantu kula kalih adik-adik anak-anak niki derek berkekaken suasana grup hadroh sholawat ngoten nggih Bu nggih rebana niki yang sedang sibuk dengan perhatiannya masing-masing. Ana sing kedo foto, ana sing kedo zutupan, ana sing WA-an, ana sing TikTok-an, ana sing ngeslot semua. Ora apa-apa terus. Bapak kowe seneng aku gampang. Angger kowe seneng bapak gampang. Tak luru dhewe kowe seneng bapak. Tak selingkuh rono-rono. Mantap kene. Selingkuh ibadah. Alhamdulillah wa syukurillah dipun sepuyung kalian kanca-kanca kru audio sound system. Iki sone sekecok. Ku ngomong enak sae. Ya muga-muga tukang sound barang do mlebu swarga. Karo geret genset nyungki toa. Gendopok. Mikul sawon. Remek ati. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah niki acara pengajian selamat. Ibu nggih. Dados ingkang dipun mustani selamat. Punika setunggalipun pengajian ibadah kita sami intinipun kagem keseimbang. Kagem napa Bu? Keseimbang.
Lah kok kanggo keseimbangan lah nggih wong awak dhewe niku urip nang alam dunya yo kadang-kadang mung mikir dunya ngasih lali akhirate. Conten mboten mung nyambut gawe kadang lali karo ibadahe. Conten mboten wong ya teko ya syukur nek teko. Tapi krungu ya. Heeh. Nang isor apa nang panggung? Nang panggung bocah cilik-cilik nang panggung. Acara nang panggung wong jagong nang isor apa nang kursi? Ora apik yo ngono kuwi. Ndak ono sing ora bener. Kursi. Dadi intinipun kagem keseimbangan. Wong urip iku cara dawuhe Kanjeng Nabi, wa mali dunya ka annaka ta'isu abada wa mali akhiratika ka annaka tamutu ghada. Artine apa? Seliramu urip nang alam dunya kuwi ya kudu nyambut gawe. Kudu napa? Nyambut gawe. Nalika kek nyambut gawe kaya-kaya urip salah masih ngono lho yu. Paham apa ora ngoten niku? Ora pemudane cekirangan barang kowe kudu sing sregep le nyambut gawe. Ngene wae. Ora dadi cah enom dolanan HP. Bengi melek-melek dolanan HP. Awan gaweane mung turu wae. Kuwi nek ana sing kaya ngono mau dudu sifat kasatriyan cekirangan ning wis sakjane kelakuane cocok karo lawa. Ngene wae. Sing sregep le nyambut gawe ning wa mali akhiratika aja lali karo akhirate, aja lali ibadahe, sapa ngerti anak sida esuk langsung rene. Iki napa mboten? Wong urip niku lak ngeten. Awak dhewe ning masalah sida niku ora ngerti kapan mangsane. Iki napa mboten? Ya ora ngerti. Wong sida kowe ora urut ning antri. Nek urut mestine sing tuwa-tuwa dhisik diteki. Iya ta? Wis entek sing tuwa-tuwa, rada nom-nom sithik, rampungi, wis rampung kabeh wis saipul. Nek terakhir yo sing gotong sapa ya? Malah ribet. Dadi delenge wong sedo niku ora urut ning antri. Lah kata antri iki mung ngenteni panggilan Gusti Allah ngono lho. Sapa sing dipanggil dhisik kuwi ya sesuwan dhisik. Saged dipanggil jenengan riyin kula kantun ya kena. Utawa sakwalike kula kantun jenengan riyin ya kena. Den lho Bu, kula eling-eling saiki do toto-toto. Ayo mumpung do urip nang alam dunya iki mau sregepo nalika ana selapangan eling-eling do rawuh. Cocok. Matur. Tolakul ilmi fardhah. Wong loro ilmu ki fardu wajiban. Eling-eling sing diwajibke iki tenang wae. Lurune napa yu? Lurune. Sing jenengane wong luru niku kadang oleh kadang nggih boten. Nggih napa mboten? Kadang yo bawa kadang ora jenenge luru. Mula sing penting iki gelem luru. Perkara jenengan nalika ngaji selapangan Jumat lan boten iki wis ora urusan. Ngono? Syukur gelem lakoni lan dereng ora apa-apa. Intine luru anggere gelem mangkat janjine ngendikane paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa? Man sapane mboten. Salaka kang ngambak sapa man gelem mlaku, gelem nyetar pite motor, gelem gawa mobile, dari bahasane ngono. Krana ilmu sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Allah bakal gampangin dalan sing nuju nang swargane Gusti Allah. Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu thariqan ilal jannah. Allahumma ayo lakon dulur kula cengkirangan pasang sari iki kira-kira urip
Ya normal kan. Arahnya ada sejaga. Arah sangat. Lo kepingin mulia apa cilaka? Mulia. Apa? Just. Lo pengen tadi wong sing sugih gedung utawa ora gagem apa-apa. Sing ngono malah gaya sing cedek. Ning tenan. Urip nang alam donya ki ora ana wong sing ora kepengin selamat donya selamat akhirat. Ora ana wong sing ora kepengin bejo donya akhirat ora ana. Ngene wae. Kabeh kepengin selamat donya selamat akhirat. Bejo donya bejo akhirat. Urip kudu seimbang. Kudu napa? Yo mikir donya, yo mikir akhirat. Yo ibadah, yo nyambut gawe. Nek urip seimbang apa niku? Yo ana kursi, yo ana mejane. Nek wis ana mejane kudu ana wedane. Iki seimbang. Lho kepriye to? Asep. Seneng lho kene sing ana kene syukur. Ora utang, ora ngombe. Ayo ana mejane ora apa-apane. Iki jenenge ora seimbang. Ngono? Mosok meja kok taplak tok. Apa kiyene kon ngombe taplak? Iki lho. Dadi urip pancen akeh seimbang. Mulai semoga-moga iki durung cengkirangan pasang sari uripe padha mulya donya lan akhirate. Allahumma. Yo lah syaraté wong kepengin mulya donya akhirate. Siji apa meneh nek bulan Muharram. Bulan apa, Bu? Muharram ki nek Jawa bulan apa? Bulan apa yuk? Iya. Bulan Suro. Bulan Muharram iki bulan sing dimulyakake dening Gusti Allah. Eling-eling nggih. Dadi ana 12 bulan, ana 12 sasi, sing 12 sasi iki mau sing paling mulya, sing dimulyakake Gusti Allah ana 4. Ana pira, Bu? Sing 3 renteng-renteng, sing 1 pisah. Lah sing renteng-renteng pundi? Rejab, Juk, Ruwah, Juk, Poso. Ngono lho. Paham? Sya'ban, Ramadan, Rajab, Sya'ban, Ramadan kuwi renteng-renteng. Lah sing pisah Muharram utawa Zura. Mula nang bulan Zura niku dalam sejarah cerita kabeh nabi Gusti, Rasul Gusti dimulyakake nang bulan Muharram termasuk Nabi Adam ditampa le jaluk ngapura niku nang alam dunya niki selama 40 tahun kanjeng Nabi Adam nangis jaluk ngapura le ditampa karo Allah kuwi pas tanggal 10 Muharram. Lho eling-eling yuk. Yo ana sing takon, "Dik Ipul." Kok guyu ki lho. Yo nek ibu-ibu ki nek kali dik anake. Aja muni Pak. Wong umur kula kene ora 19 20. Lah menurut saya aku wegah ngene ya. Nek ibu dik, ngoten lho. Nek rombongan abane iki kali kula Mas Ipul, ngono nggih. Mas Ipul. Ono rodo nom apa? Ayahku. Nek rodo tuwa bakal ngeluke. Dipun dalam. Lanjut nang bulan Muharram niku cara amalan wirid sing paling istimewa apa? Sing paling istimewa dodoke ning maca istighfar. Maca apa, Bu? Istighfar. Ngoten lho. Ayo Nabi Adam jaluk ngapura. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam jaluk ngapura. Nek awak dhewe aja maca istighfar astagfirullah. Yo bareng-bareng yo. Astagfirullah
ngamalan solihan wala bitani amalan makbulan. Ora apa-apa, ora diwiki ora apa-apa, kok tinggal dolanan HP ora apa-apa, emas ora terjengkel. Nek kaya apa kenapa kecil-kecil kabeh mosok dicengkel gitu ya. Wis ora macet meneh. Mangan ini cucu bubuk nggih. Bubuk. Panitia tolong diambilkan bantal terus imut. Ini cucu bubuk, ada cucu bubuk. Iki dong maca istighfar ibu nggih. Lagune wis sempurna men ora bosen iki. Ya nek arep apik maca istighfar kelawan siri, rahasia, nang musala, nang masjid, nang dalem lepas salat, gitu mboten? Astagfirullahaladzim ngono nek arep siri. Astagfirullah Rabbal baraya. Awak dhewe dieling-eling nang bulan Muharram kuwi nek do kober ya ora nek kober dilenggake lesane do kei maca setipat. Maca apa? Istighfar. Ora duwe lesan kon maca Quran jare mripate kuwur. Kon maca sholawat ora semangat, ngaji ora rampung malah lunga. Maka kena lunga. Kok nguyuh ya? Mbok ya tak diken. Mulane ngaji kali kula iki coba pesan riyo. Ora yang ngono kae. Kejet karo. Ayo to. Jare nglakoni dosa kon maca istighfar ya ora patek semangat. Nek maca tanggane kok le khusuk. Khusuk istiqomah jamaah. Sing cok glendeng tangga ki jane wong lanang apa wedok? Ya wong wedok niku pun lho. Ning kok sing akeh pengajian wis saiki sing wong wedok. Ya Allah. Beruh lah. Ning aja dia wong lanang iki ora ono jagate wong lanang glendeng ora ono. Nang
temenan karo cerewet santet meteng sampean tak kirimi kodam bayi ini brewosen aja guyu deh tak malah kesantet lah iya toh kadang-kadang awak dhewe niku nek wong lanang lho apa sih wong lanang paling nek ngumpul-ngumpul do ngerokok karo apa kae ngombe sing ireng kebul-kebul apa oh ngerti kok sampean kopi ini wong kene ya ngerti kopi oh ya syukur arep ngombe kopi ayolah karo golek kerja ning temenan iki ning suwi aku suwi kae pancen jujur yo ngomongke rondo aja ngomong wae rondo apik kok kok wae wis dipek kok ayo aku apik lho hasilanke mati kok dadi ki rondo nek ditinggal sedo kasih siji ngomong apik apa sing lanang kele mati nenes nek mau wadon ora mumpul dadi siji yo blendeng toko mulane do kok kae maca istighfar ayo ya cocok oke oleh-oleh sapa wonge sing gelem maca istighfar dawuhe Kanjeng Nabi balik meneh malah ya sekali muter-muter koyo lereng man aksara minal istighfar sapa wonge gelem akeh maca istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin mahrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib sapa wonge gelem akeh maca istighfar mongko Allah bakal paring siji nek susah diganti nah ganti napa nah mulane carane ngono ku urip iki do kaya maca istighfar susahe men ora gampang teko ngono lho ning awake jenengan ora akhir wis susah gek bae maca modele wong wadon ngono kuwi akhir wis susah tenan lho dik mbok ibune kae ibu-ibune jenengan cocok nangis lho tau to karo maca istighfar takoni anake ono apa mangan ono bapak iki susah deh kira apa bapakmu kek dengan karo rodo cekiran syukur wis kapok mulane do kae maca istighfare ngono lho ya astagfirullah nanti sing nomor lorone Allah bakal paring jembaran sing nomor telune wa razaqahu min haitsu la yahtasib Allah paring rezeki dari arah yang belum kita ketahui jos nih termasuk sehat awak iki rezeki ngono lho jenengan nang dalem duwe kursi empuk-empuk ngene iki nek bokoke kudunen jajan ora kepoleh darane ora semak guyu HP ini iPhone regane puluhan juta nek mripate belek terus gelem nah alo opo ya ora ning matane setan ya ta temenan nganten anyar senenge kaya ngopo cara perawan nganten anyar ya seneng cara rondo suwi dadi nganten anyar meneh ya seneng ning malam pertama sing lanang anyang-anyangen ya ora sida breng ora ngeyel sekono lah lah nek urip dhewe wis muga-muga nang bulan Muharram awak dhewe mampu beristighfar mampu bersyukur ya Bu ya temenan ayo oke ana syukure supaya urip tambah tentrem donya lan akhir nate ngaten lho alhamdulillah sapa wae urip oke syukure ya yo main lagi yo wis pokoke belajar sama-sama karo Mas Saiful aja muni Pak Mas wae monggo urip bakal ditambah nikmate cerdas-cerdas pada asli ya pinter
Muga-muga urip iki bisa mulya. Alhamdulillah. Iyalah. Sebab urip sregep ibadah lan ndedonga. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adama billahi salatan daimatan bidawami Bapak Ibu rahimahumullah, urip nang lagunya itu, oke syukur ya Bu ya. Oke ora kira-kira. Justice ora. Justice. Urip kok kacang-kacang wong aku. Kula jamaah nuwun sewu lho. Nang hari istimewa, ayo sing pokok urip ki doke ana syukur. Ngono. La membahagiakan. Kurang ngomong karo sing lanang ora nyambut gawe malah mas kok nyambut gawe. Ora mau ketukrak-ketukruk. Aku ki yo kemencer. Deloke tanggane kok rene kacamata numpak pecekek. Masa. Numpak apa, Dik? Pecekek. Edan kok. Mulane ono kuwi yo kok syukure ora juk. Urip seprono sepene nang cengkiraman kok tambah tok. Boro-boro aku suruh Pak pecekek. Ngerti yo koyo ngene aku biyen lagi tentara kan apa? Polisi ya polisi tidur. Wong uripe mung sawang sinalang Bu. Bener mboten? Yo iya, uripe mung sawang
pikiran urip nek dikek wong pangkat derajat urip bahagia derek mesti gini mboten urip dipek wong sing duwe usaha ora bahagia derek mesti uripe mung sawasi nek critane kabar tenan kok wong wadon nek sing legan kan jajane nggih rada nom sithik kowe nek kepengin bahagia kepengin uripe happy iki ceritane payu kiai yo wis kelem yo wis malah sing wong ora jajar yo mbok menawa wis bulane urip dokek syukure ya Bu ya muga-muga saged nindakake Allahumma bahayane wong sing ora syukur ngerti nang hadis qudsi sing ngendikake man sapane wong lam yardo kang ora rido sapa man ngalakodoi ing atase qadar lan qadar ingsun walam yasbir lan ora sabar ing atase balak lan cobane ingsun niku tulisan apa fal yal tamis lunga wae lunga anteme itu kan ada efek santet kok meteng lunga wae ngene wae Rabb jiwaya luru pengiran sakliyane ingsun Allah aja mulane do sing sabar daripada ditunduk saka dunya ana pengiran sakliyane Gusti Allah nggih Bu nggih wis urip itu kaya syukure pirang loro jajal kala-kala rakyat sak urip sepisan nek sing lanang jago gitu denger-denger ngomong Mas matur nuwun ya Mas ngono gajah kita eling-eling cara ngono matur nuwun ya Mas wis seneng karo aku seneng karo anak-anak apa ini anak aku ra iso bantu apa-apa karo Mas aku matur nuwun Mas I love you yo sing lanang iki aku dabungi kalau baca jajan ku nek tenan lho nek sing tuwa pripun yo ora kok matur nuwun Pak seberapa cinta aku mana wis padha itu aku matur nuwun yo bakal dabungi niku insyaallah senajan wong meteng lho meteng mokala ini kok kuwi wong wadon blas kaya ngono kuwi lho gumul dik ruwono ngaji karo rasa itu ruwono sunes dadi bojo dipraktekake paham ora terus lanane kala-kala ngono kuwi Mas matur Mas terus denger kowe tetep mbok lebar manah langsung meteng-meteng lho iya wong lanang nek di ngono ku rasane diwalah ambyar ros-rosan ugel-ugel pedhot wah ya temenan langsung awal-awal pikirane langsung padha-padha aku ya isane mung koyo ngene muga-muga dhewe wis lah nangis sing wadon nangis wis mlebu kamar rohan juk meteng pokoke jos ya Mas sing tekan ngebas wis kabeh dodok ini ngajine Mas Saiful tidur kemudian malah jos ya temen-temen kala-kalane kok wadon duwe duit terus sing lanang aku ngomong 50 ngomong 100 lah ngomong aku piye to aku kena kondangan rono rene kayak rono karo kondangan malah nyeneni jare kapan kae malah manak urung nyek bayi malah nyeneni kae sing kono mati urung takjiah mono sepeda nyambut gawe ayo sing lanang langsung terus wis langsung berpromo akhirnya kok stroke ringan menang
Lah mulane kan matur bab syukur niku memang syukron bilisan. Wong syukur ki ana sing bangsa pengucapan ngono lho. Mula pengucapan wis sing apik, pengucapan wis sing nyenengake, pengucapan aja gawe maksiat. Cocok mboten? Sipura. Ucapane sing apik aja kliru-kliru. Tenan lho, Dik. Nek sore sedaya bojo tak kandhani saiki tenan ya. Ki temenan aja kliru-kliru. Nalika pacaran mbokmu makmu wis kliru-kliru, wis rusak. Bodol. Nalika pacaran ditakoni sing lanang basa. Kadang biyen kan ngono ya toh. Mula asline kae wong iki korban penipuan. Dalem iku Dik sepirane Mas Icis. Barang didadake bojo kok sesasi rong sasi setahun rong tahun jebule sing wadon malah pukul siunge aja. Medhe. Lah niki wong wadon sakniki nek ora dikandani akeh. Gelem basa nek karo wong lanang liya bareng karo bojone dhewe ora gelem basa. Kowe dolan opo? Dandan arep pengajian, dandan arep selapanan, dandan arep kondangan, dandan arep kumpulan. Abune wangi bakal turu karo sing lanang kudu seminggu ra sikatan ayo. Abane mati. Ngomong mati. Mulane do syukur karo Gusti Allah. Muga-muga saged nindakake ya Bu ya. Sapa sing akeh syukure bakal dipatake menane. Sapa sing akeh syukure disuwarkan apa siksa disuwarkan apa siksa. Cocok. Saiki niku bab salat iki kadang-kadang do nyepelekake. Nek delok musala ngono bangunane yo istimewa, delok masjid bangunane yo joji. Ning kadang jamaahe sing kurang diperhatekake. Iki napa mboten? Niku tenan lho. Niki tengah jenengan dhewe niku napa tadi musala apa? Dalem TPG. Lah nek masjid mriki cenderangan nang ndi Mas? Musala. Oh niki. Mburi niki. Habis nggih. Josis masjid nang tengah kampung. Niki nek adane luhur asar jamaah langsung butuh ngono Mas. Wah. Nan Mas. Jare iki tenan jare mak butuh. Jare Mas Muko dimatur Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dewakan Jawa itu kurutu. Loro baru kembali jonan. Semoga-moga boten sak aneh-aneh sing pokok salat ibadah dilakoni nggih Bu nggih. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat jamaah dan sesungguhnya salat adalah sebuah catatan buat orang mukmin, bagi orang Islam kita semua dalam waktu yang sudah ditentukan. Alhamdulillah. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat kanggo wong mukmin catatan sing kudu dilakoni, kudu ditertentokake lan wektu sing wis ditertentokake. Ya Bu ya. Cocok. Matur. Sip. Yo, rek panjenengan wis cocok. Matur sip. Kala-kala jajal.
syukur-syukur bengi gelem sholat tahajud. Ini nek dalu do buku tahajud ngono Bu. Do tangi apa ora? Bu, jenengan nek dalu kumu apa ora? Tangi, juk napa? Hah? Sapa sing muni nguyuh sapa? Nguyuh basa pipis. Nguyuh. Bar pipis napa? Turu meneh. Yo ayo-ayo wae solo cewek banget. Sakarepe iki. Yo muga-muga awak dhewe iso nindakake. Termasuk sing putra wayahe iki aja do bosen-bosen lingi-lingi bakso. Rasane salat dilingi Bu. Dik salat asar, dik salat maghrib, dik salat Ibu nggih. Iya aja mung dikarep-karep dhewe kono sesake penake aja. Ngono lho. Ya iki mau panitia ngendika jare apa ada kotak amal sing kagem anak yatim ngoten nggih. Biasane ngoten niku. Sing gawa sing ngasta gawa paring sing ora menu jenenge yatim ngaji ya. Wis ngaji ya ora gawa kadang ora duit ibu nggih. Kula tak karo adik-adik iki sholawatan gitu ya. Yuk sholawatan ya dia. Sholawatannya sing sigra gembira. Lagu India. Saurung lagu India. Belum tahu? Ya aku tak warai iso. Nanti lagu India Jawa. Ini kalau ngecek lho. Wes tonton ini India Jawa. Oke? Indianya ini lagu ini. Hamko berkai sarinem. Jalan litai ngakiem Batun, Markuna, Syukina, Ariem, Sri, Nur Siti Tuti kocok-kocokan ya tiga lama tuh di siapa ke nomor besek aku tak selawatan kalau anak wedok anak ini jawab ya Cik jawab sing semangat jawab Amin.
tanduk ingkang terakhir awake dhewe muga-muga kabeh padha eling karo wong tuwane iki mboten cocok saiki kek akeh anak kadang wani karo wong tuwa kek akeh kadang mantu nenengan karo para tuwa cono ora wong ya teko sing lokal aku payah. Nah saya kira kan mantu menengan karo marang ning nggih nuwun sewu nalika ana mantu menenge marang kuwi aja yo dianggep salah iki nanggon mantune tok niku nggih aja nggih mboten wong kadang ya akeh marang tuwa barang sing dibanten kathah lho saniki niku akeh marang tuwa nek ngendika lambene ya ora lah sebetulnya nah marang tuwa beda-bedake mantu barang yo apik apa jo apik ngono yo mantu sing sukses ngomong-ngomong ora bodoh wingi tekan sprint ngomong wah aku mau jeng winginane bodoh hari raya Idul Fitri bodoh besar ora mikir apa-apa kabeh dipikirke mantuku kabeh kok apa Bu lah iya malah winginane ki teko go pitik sak kandang omahku sing gedhe roti ora mobil masuk kae hilang alhamdulillah lek mantu sing saka ngendi to apian ayo sing saka Tanggul Jo Tempuran sapa to ayo nak ipul dadi karo ane aku sing rapi ngasep walah ayo metro kiai kok guys anek sing cekirangan piye to alah cekirangan pasang sari ngono yo karo wong tuwa merem kabeh wong tuwa ya koyo aja nggih Bu nggih kula namung sifate ngelekke yo sing gemati karo wong tuwa adik-adik barang ngono ya dia sudah gemati karo pake ngono pemene wis nyambut gawe doele rezeki ya enakne ono cedil-cedil kadang-kadang kok cedil-cedil karo wong tuane dhewe hitung-hitungan ngajine ngono lono rene rambine asek kaya meja tutup meja prasmanan jilbabe geser-geser kaca potongan kadang ya ngajine lono rene ning kadang karo wong tuane karo bojone wae galake kok kena adem ya Allah kena ajaib adem mulane urip kok sing apik karo sapa wae sing apik ya ya duwe ati sing apik duwe ati sing nyono apik karo sing mawon insyaallah urip bakal diparingi rahmat Gusti Allah Allahumma temenan kadang sing awak dhewe nyangka pikir wong ala urung mesti ana tutrape Gusti Allah nggih mboten kadang awak dhewe nyangka wong apik ya ora mesti apik tutrape Gusti Allah nggih mboten awak dhewe kok sing apik karo sapa wae sing apik muga-muga iso tentrem donya akhir Allahumma amin mari Bu nggih cocok matur yo selawatan akhir pas 4 mungkin hari muslimah kecapapan kudu rampung aja ngantek sore-sore mau ke sore mau masih jam 5 barangnya juk mau jam masih merasakan sing bisa sapa baca apa enak temen Pak Ipul wah kudu drama banget Pak barang ngarang Pak Ipul sorry ayo Bu yo dosa kabeh ya toh nah ini sore ini pengajian muslimah awit awal akhir kula matur donga ati dokes syukure maca istighfar dua-duane salate ditakoni cocok aduh
Muga-muga adik-adik kabeh sing dadi wong sing bejo donya akhirat. Kabeh kaya wayah pancen ugi dadi bocah sing bejo donya akhirat. Bocah lanang sing saleh atau sing saleh. Lho, iki wong sore iki sampe pengajian sore apa langsung donga Mas. Ora ono wae. Maksudnya sing donga kula langsung. Ya nek masalah ngono gampang nih Mas Yusuf. Hitungane donga selemburan apa lemburan, wah, bolongan yang ora cocok, dia ora sepiro yo, seket. Ngapa? Ya jangan saya ini yang perhitungan, rakyat seket musik, enggak deh yo, mau saya istighfar yuk, bantu bawa nang kursi pentingin orang mati yuk, apa jadi yo, tuh yuk. Astaghfirullah Rabbana minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wali
sahabat ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya rabbal alamin. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa rahmatika. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka min khairin Surah Syahidul Hijayah Mahbubullah Anta Sabul Hijayah Hijayah Rahman Hijayatullah Anta Sabul Karamah Muhammad Karamah Anta Sabul Syafa'ah Syahidul Hijayah Amisnanul Hajat dan berbagai majelis. Ya Allah, dari panjenengan mencukup oleh kepapan inayah Nabi Rasul dalam menyenengan masyarakat masyarakat Sangirangan binapung wonten ing kukuban Assalamualaikum tujuan pengirangan ya Allah. Menemui syari punika, pasang hari punika ya Allah. Kasatan jamaah pengajian yang istimewa. Benar-benar sapa sawuh lan boten saged rawuh. Sedaya mawon ya Allah. Minaringan jembar rezekinipun, panjang yuswanipun, berkah samudayanipun, ketimbang salamipun pada kawula sila sholihah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu alaihi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka